Apa wis lali sliramu ande semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis asa mestine lali aku ucul dhewe nglangut terus eling kancane jaman samana yen dolan rame-rame kaya breka seneng atine kelang alet ali-ali asa tulet kanggo tombo kangen iki prasa sakimbe ndorong puto tangi rasa kangenku bisa mahari mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eleng nalika iku jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine mas gelangan ning ali-ali sak dulit kangen tambah kangen iki yo ketruk
Yuk, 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 yuk. Oh, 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 ah, oh, yo. Regetek. Di mana anak kambing saya? Anak kambing saya ada di kampung baru. Mana di mana jantung hati saya? Jantung hati saya ada di kampung baru. Oh, oh.
Lan mudi ing taman turut ing pinggir Bengawan Solo Modelan putih awan-awan bengi suka-suka nanging aja ingat janji sayaning bulan rajang pucuk ing cemara angin kan teko sasat gawa gandeng tresno ngrasake napa mung sarana ning taman curug taman endah kutha Solo papan kreasi modelan putih sing tuwa-tuwa malinge aja nganti lali langat turangga jati bersama Klincing Maria modolan mudi awan lan bengi suka-suka nanging aja ngikat janji Bengawan sinara cayaning bulan ler sewu tiyang kalera buka kenangan bersake napa sarwa ana sing taman curug taman endah kutha Solo papan kreasi modolan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sesarengan kalih paguyuban seni rampak Buddha Klincing irama luar biasa ini semangatnya ngambara ing awang-awang hangelangun
bebasan tanpa nerapis. Wah, aku rasane nganu iki. Lemaem kewargeng iki wetenge yuk nang pasir doane. Nora pasir meko mendong miper ngitari jagat ngolanggara ngambara nggahi kono katumbul ngombar gagasan sabda ginawa ngimpi wah bakul gonge gitu lah sih. Sampun katur setengah lagon ngimpi Mas Ruby. Sajake kok sibuk teman. Oh iki kok ordinator jero sik kurang siji. Aku arek genepi sadonge. Ora apa-apa ya aku genepi ya. Iya, sama aku dhewe. Nggih, luar biasa. Ini, yo kowe gentenan. Gentenan kowe. Kepiye? Ayo kuwi Oh diwaca. iya, nggih. Niki jadi lanangan Turunga Jati pentas dalam rangka tasyakuran pernikahan Mbak Ika Wijiastuti kalian Mas Sigit Nur Ayis. Mugi-mugi dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi enggal keparingan momongan. Amin. Piye? Opo 5 tahun iki? Oh, opo 5 tahun. Aku dapusi ipul iki berarti iki. Ipul iki. Oh, alah, ya wis lanjut wae sing hitan mawon sing hitan ya berarti ya sing sik anyar ya. Malah kleru iki ya dhewe. Walah, pamflet iki sapa iki? Iki Dek Bagas Dwi Prastya. Heeh. Mugi-mugi apa Mas? Oh, dikasih selamat dulu dong. Oh, selamat piye? Selamat memiliki bentuk yang baru. Kowe kok malah ngerti wong aku ki ora ngerti lho. Tak marahi. Nggih mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Amin. Tambah pinter nek sekolah. Amin. Bekti marang agama. Bekti marang orang tua. Agama wis. Heeh. Ya apa meneh Mas dolane Mas? Ayo wis bae kaya ngono kuwi. Dadi sunat niku bagian sesuci utawa karo. Iki ngelmu lho. Dadi nalika saurunge disunat niku kan kuncup. Begitu disunat iku wis kaya wong helm. Ayo tak omongne. Dadi iki ya ora saru, dadi air kencing niku yo wis bablas ngono yo. Wis suci niku wis. Kowe bahasane ngono kuwi ya nek mbok kiai-kiai aku ora ngerti ya. Masalah iki dudu kiai. Dudu kiai. Tawe ya intine sesuci lah nek jeneng kaya ngono kuwi. Yo Mas yo dikasih apa yo Mas yo nderek yo.
Dikasih apa ini Mbak Dwi? Enggak Bali ayo Mas. Ya yo nek Bali. Ayo ngaten. Wes pasti nasibku aku ditinggal pacarku awan bengi mong tansah kelingan turu ijen pikiranku melayang pamanmu no ora kirim warta apa wis kena godhong Mas enggal baliyo aku sing ning desa tansah kangen sliramu tansah nunggu tekamu masih bersama Rincing Mania saja selagi lagi bojo sing endi awan bengi mong tansah kelingan turu ijen pikiranku melayang ayo Mas arep mangan ora doyan arep turutan saklidean masalah gawang semu sayang kon ku mikir nganti kaya wong edan aku sing ning desa tansah kangen sliramu tansah nunggu tekamu Mas enggal baliyo aku sing ning desa tansah kangen sliramu tansah nunggu Yo Mas yo, tarik wae yo Mas yo. Oh ah oh
Kerincing irama bos iyo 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 reketek semeto sioko rapa iro sesarengan sayo ukon rame-rame tumandang ana kande semeto sioko rapa iro sesarengan sayo ukon rame-rame ana suarane menika wau bapak ingkang sepindah menika saking Rampak Buton menika Krincing Mania.